Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya guys. Iki arep taksiyah guys dhisik. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah kapundhut nggih Mbah Gariman. Kalau wau jam sekitar jam setengah 11-an lah guys. Dhisik iki krungu kabar ya wis halo-halo di masjid. Maksudnya wis disiarno ning masjid ngono guys. Saurunge iki ya gak entuk kabar nek Mbah Gariman ki sakit apa piye iki ya gak entuk kabar guys. Soale ya wis sepuh. Dadine umpama sakit ya sakite ki sakit sepuh ngono kae lho nggih. Kan isek kerabat karo Mbah Dok Pak Lek lah guys. Mbah wedoke dhisik tunggale bojone Mbah almarhum Mbah Gariman. Dadine sek tunggal Mbah. Nggih, semoga husnul khotimah ya guys. Dipun paringi padang dalane, dipun paringi jembar kubure, dipun tampi amal ibadahe lan dipun ampuni segala dosa-dosane ngoten nggih. Semoga husnul khotimah. Jadi niki dhisik ngenteni nek Mbah Dok enggak ikut ya guys. Mbah Dok iki kondisine awak belum fit, dadine meriang, urung patek sehat guys. Dadi niki dititipno karo dhisik nggawa loro. Terus wis HP mulai lap. Terus wis mulai ngono kuwi terus guys. Tara yo Android ki wis ngono kuwi, apa meneh. Wis sabar. Ki yo terpaksa Pak Suma wis tak telepon, wis tak kabari guys. Tapi wong jenenge ning Mbahun adoh yo ora iso mantuk iki yo panggah engko sore. Yo wis ngono ae tak gawane amplop ngono ae yo guys. Mau wis tak kabari kan isek Mbah piye-piye niki yo jek Mbah yo. Mbah piye-piye niki jek dulur, jek pernah yo Mbah lah guys yo. Jek pernah Mbah iki kok Edian dikabari apa ora yo. Anake wedok ki enek sing anggota tandur melok adike dhisik iki guys. Dikabari apa ora? Nek gak dikabari lho terus tandur iki adoh apa cedak ngono. Ngono ya guys ya, yuk ngenteni kancane kan yo wis matuk piye ya guys iki 12:30 wis jam 12:30 dadine wis rada ndek mangi iki dhisik tak ndang mangkat. Iya Mbah ya dilungkas ya ngono ya guys. Aku tak ngabari Mbah Pomo soalnya Mbah Pomo ki yo urung kabar mungkin tak omongi Mbah Gariman tak ini ayo tak omongi kok ya kaget apa? Kok ya berapa? Jam 11 ngono lho. Heeh, aku berono. Aku nek ora tak omongi yo gak roh yo guys, gak anu. Soale siarane masjid lah nek Mbah Pomo ki yo panggah gak. Nek diomongi ini ndek paham, tapi nek krungu siarane panggah gak anu, gak krungu guys. Tak nunggu Mbah Lani. Mbah Pomo langsung gercep kayak
dikabari ndek nane sing ninggal sapa kae gak diomongi. Lah tak kira ya wis krungu ngono. Ndeke sampai sore anggek kabar ya wetune Romo. Lah ya kok kek wong ngomongi cah ngono. Lah cah-cah ki arek kadung ning kamar kan glebeken AC. Mbek Mbah Lani. Ndan dhisik. Bismillah, kok abot meneh. Nggawa loro kene kok abot meneh, guys. Piye iki? Kok njungkling ngene iki piye iki ya? Ngene kok kutah, piye iki, guys? Ngene guling. Dindit kok ora penak blas. Alah. Iki soalnya biasa iki nunut Mbah Lani. Mbah Lani duwe motor gak iso nyetir. Lah dese ora duwe motor. Dadi boncengan. Mbah, ayo wis dadi. Ya. Mbah Ratem emang jare ape titip? Iki wis dikek kene. Ya wis. Panas kok ngene. Mandang panas kayak ngene. Lah kok nggo gerobak barang elek. Guys, bakul wedhus, guys. Nggo gerobak. Sogoke endi, Mbak Siska? Sampeyan gak karek salen no? Piye, Mbah? Sek tak rono gak krungu. Gak krungu. Piye? Hah? Titip. Titip. Yo tak gawane lah yo ngasak menyang dhewe. Walah ndek jekne Tegal. Iya. Iyalah, yo tak gawane lah, Mbah. Ora gua. Heeh, kae nganu Mbah Lani barang Mbah Ratemi ya do titip. Lah iya. Lho, Mbah Ci kok tangi ya, Mbah? Lah ya rak bareng-bareng mukanan putri. Lah kae ngadi yo genten sak omah yo kabeh. Elis anake Yopi. Lah iya. Do genten-genten etan yo ngono, Ana, Hafiz, ndek nani ki. Iya bareng-bareng aku ndek nani rono. Nek sing yongsih malah muntah ngengek ngono ki. Kabeh gak iso do tangi. Kono ki kiwa tengen yo kabeh ngono kuwi. Heeh. Sing Ana anggone Ana yo ngono. Hafiz ki awake panas sak penjijen Mbah Jawane. Lah tapi sing tukang packing wong 11 ki sing prei wis wong 6 iki sing wis sing HP anu Ana kae yo mriyang kae ndeke. Tensine kurang melek bengi ae lho, Mbah. Iya. Lah ape melok prei iki sing packing karek wong 5. Iya. Lah nek Setu Minggu libur ya, Mbah. Ayo pas Setu Minggu rek ndek ning kene kae. Ayo. Anu Mbah nyempet titip, Mbah, tani sik diluk. Yung sakiem titip. Ya. Iso, nek iso geno. Lah edak kok Mbah cilik-cilik kok. Sik enteni Mbah Yem ki lho. Piye, Mbah?
Kayak aku wis nggawa serbet tak tutupane wae kulah nggo. Lah Mbah Lani jere ilang ya sayoke. Sampean duwe? Silai sampean, Mbah. Iki lho Mbah Yem duwe Mbah Lani. Krungu apa ora? Nah ya. Kayak goleki mbah-mbah Mbah Lani kene. Jere ilang sayoke. Aku Lambang Danau Tegal anu. Jarek Mbah Sakiem. Mbah, engko ayo leren ya, Mbah. Ra yo leren eh. Lho, leren ah Mbah, mosok gak leren ya, Mbah. Sampai mulai kowe. Lho lek cek ngopeni wong apa? Hah? Alah wong Siska ning omah kok. Nang omah ora tahu, Dik. Walah yo mriyang. Lah yo geno niki lho. Pirang-pirang dino kok. Sak RT kok do giliran kono sini. Pirang dino. Oh alah mumet rasane. Ngono ku terus juganku koyo apa Dik? Sing ngerti ah? Juganku koyo apa? Jugan disaponi kok sore. Ki sing iki anu Mbah, sing wakku tumpangno wae kene. Sing ngene Mbah Yem tak tumpang ning ngene Mbah ning dhuwur. Tumpangé. Sapa? Oh mriyang Mbah Dok, Dik. Bobok ae kok aku nganggo klambi cekak lah mboyak. Sumuke kok ngene, Mbah. Anu. Tumpang kono terus engko sing Mbah Yem ngono, Mbah. Tumpangno kene lho dhuwure Mbah Dok. Iki mari jongkling iki wek kowe wah Mbah nek gulane iki opo? Apa? Ngurusan ki kene kalau nganu. Buka ah sebete. Iya. Kok apa tak tumpang ngono. Terus karo mbok nganu ngene bakohe. Lah sokoke endi? Loh. Endi sis? Sokoke urung disiapno kok. Wis pe budal. Sokoke endi? Mbah Dok arep ngono guys, prekso lagi. Wis prekso yang kedua kalinya iki nggo. Sing pertama kae urung judo. Iki dipindah ning Randu Pak Wahyu. Biasane ning Pak Wahyu iki cocok. Lho, Kak Adam yo ikut. Lah mak time lho. Lho, ndak. Lho. Ya wis ikut ah. Kak, aku tak jupuk nganu sik dompet. Endi wonge Makti? Walah, lah kok yo dasteran kabeh iki dibadhe apa? Cek aku tak mek dompet enteni. Tani sik. Tunggu sebentar ya, Dek. Tunggu sebentar ya. Karo jalan-jalan. Sik enteni aku. Enteni. Kok tinggal ki piye to? Kak sedeng omong kok kono. Musikem Om. Musikem. Pawon nek yo ora roh mbah do menyang mbah ora yo gak roh ae. Sapa? Mang lo meninggal. Enggak piye? Dadak ora kono. Lho, sing ndi sing gak krungu? Ya. Lho, wong aku siaran kok kene randungu kok. Mulane aku udah dingenekno wong-wong teko kono ki. Oke mau gak krungu siaran ngono yo teko nggonku blas gak ndungu kula ngono. Sing bepore lilik iki ngene RT kuwi. Karena aku nggonku lah ki yo gak ndungu, Mbak, ngono. Lah sing ning baon kuwi malah do nguntas. Iya, malah do omong nek kok lah mbahku ki ndungune ya kok baon. Lah Mas kanan ndungune ya kok baon. Kemana-mana. Jayem ki ngomong yo dadak aku nek ngoten kok. Nek mak nyerokno sego. Ya Dinda mah tak pasrai.
Tak kon nyelok sak gelas ngene. Aku pesen lontong. Lah aku sayurku ijek iki. 11 sih engko. 11 ndi, Om? Ketua nek dalem. Kira apa-apa ya omong aku wis nang duwe. Kok pikirane yo ngembek sitok iki. Keteke cocok. Lah iya. Lah yo lu sing kene bingung. Lah iya. Lah piye ya Om? Ora sadar rewel lho ngono coro-coro kuwi lho ya. Ngono-ngono dibledakan ngono. Dijak moto kopi sawi sing mak pipis maupun dekem ning pojok-pojokan masamu lah. Yo yo. Kok sayaki ngono-ngono. Wis nggak mau. Iki lali ketemu sampe. Kirim besok. Pipis padang. Mari kita gak bojodoran. Enggak perpunya, Iki kok yo aku ngono lho. sing mlebu ke aku lho ya aja aku. Wes yo. Rong. Ora. Kalau mereka aku enggak Oke, aku mau. telek-telek. Sing mlebu iku dune kok ora bocah cilik. Lah Ora aku wis lah ya cerorono neh wani ora aku tak eling-eling iki walah. Wong balik dek permisi nggih Pak, ngono dek terus Waalaikumsalam tok lho. Batene Pak dokter paling lewe Islam apa ora yo kuwi aku ngono. Lah yo lah terus diterusno ngono lho Bil. Aku wisin. Tapi ya sampai terus sampai Lah iya lah wong wis tak anu. salam dhewe kan. Terus tak salam dhewe gak kon jawab piye. Alam boh. Dinda ki yo ket mulai ngatek sampai anu kuwi nyuwuti bokong kuwi tak prek kabeh ngono sam. Paling wisin ndek iki. Bu yo ngono lho kuwi iki ngono. Lha ngene Mas aku ya bener Dek, aku yo ngono. Jenenge wong tuwek dinku sampean yo tuwek din yo pletoten padha ae ya. Sing dek mben kae niki napa mame telat ngono. Lah sing aku yo nggih Pak. Apa telat-telat yo telek-telek ngono kuwi Dek Kak. Lah iki kok yo membuat kesalahan yang kedua kali aku nek maten iki. Walah. masa sampai muni telat-telat. Telek-telek Om kandhani kono ki ceromono. Lah dadak telek. Lah sing iki rek malah Waalaikumsalam kuwi tok lho Om aku ki wong mulai Kak. Walah yo. Iso. Iki lho wis enek mulai enek entung iki lho. Dadi pangan sithik-sithik ngene kok. Sanek bawa lho sa. Alhamdulillah guys, antriannya tinggal berapa orang nih? Siji, loro, tinggal 3 orang. Alhamdulillah guys. Prasepiro antri, tur tekane kene yo cek rodok basi. Jam 4 buka tapi engko menjelang maghrib isa ya wis full panggonan iki. Wes dok ke jole hidupne rata nang tak jak kontok rene. Iduk montor ku lho dok kok malah sar-sar terus. Tak jak ning kursi kae lho kono rok kontok ada mbek ngono. Ora gelem. Iduk montor wes ngono. Ora ning kursi kono yo gak apa-apa ya. Kok ning kursi kono lah. Ayo ikut pulang pora ikut pulang. Alhamdulillah guys. Seperti periksa, dok. Wayahe pulang. Monggo Pak.
Dam aja sembrono Dam ning ratan gede iki. Kene gak kok kono. Eh? Ya kok kene lah Mbah Cuk kon rono langsung mepet rono Mbah Cuk. Isa kon munggah sik. Langsung mepet rono. Gantale. Ya, Dek Isa gak bareng rewel. Alhamdulillah, kengko maghrib wis tekan omah. Gak sampai maghrib ya, guys. Mangke mikirku ya ape melok mlebu ngono mikirku iki. Kena apa Mbah Dok iki terong iki kok sambate kok ngono lho. Kaya tensi ya normal. Lha nek 130 nek kanggone Mbah Dok iki rontok kurang lho. Iya. Nek sak umure Mbah Dok nek sak umuranku iki 130 kuwi sakjane. Belum dene. Ya keselen kuwi. Anu malah mumet-mumet ya kan jarane. Ayo kecapean kayak nek ngangkati tebon. Anu dok, iki nek bubuke batalan sing gugur lho koyo wong bayi slenden ngono kan. Kurang iki. Ora boleh cender. Dene iki sampai nyelender lho. Parwito ki yo ngono, lontong pesen telu ya. Lah lontongnya pon iki piye ngono. Anu. Lah sampean apa wae. Aku gak nyuruh dipateni malah jere lontongnya papat bae. Apa tak kurang yo wis. Lho, Nek ada papat yo wis aku. lho, ora kok nek tak gentenane yem. Lah yo ada papat yo wis aku. Tak gentenane ora apa-apa, sak ton. Kan mesti kurang kok kita sitok loro gak kurang aku. Manteng Mbak Put yo terwek ngono kan. Aku nek ngapa wis mati lapu dan turun. Lah dulune Mbak Pur ngono paling